Modugesmo AJS Surabaya tujuan tempat tertinggi. Tresno disakseni lintang-lintang dengae ala kopi sang pajak sih so ati ini sih perwakilan nganteni omong lho kayak kalau saya jalan jur siji iki sae Mas Wardoyo Uran ing wayah wengi nambahi gesing ati iki bapu so ati ning kene lho ning ngendi ala tugase kok dowong manis kang tak Pak Wardio rasa ndelik. Pokoknya ini member tetap. Ayo matur sembah nuwun. Yo. Janji tresno disekseni rembulan ing wayah wengi nambahi gesing ati iki ya lo pake sinalon lo pade iki aku lo pade so ati ning ngendi dowong manis kang tak anti Modugesmo yo entek nogel
bonus. Bunda joget si ayu loh bun. Yo tenang. Ayo rapopo. Ayo bunda. Matur separuh. Sopo nih? Sing urung. Ani, aku roh. Ayo masih. Mbak Kacil bagian doa. Janji tresno disakaseni lintang-lintang wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki pepucuk ati ning endi doang manis kang tak anti-anti. Bisa goyang ya bro. Yo. Madu kesmo. Wong kang soco sira nelongso. Aku teko Tresno suci mangiyo rayu. Monggo ingkang gadhe lelagon kawitan sinawang masih Mas Bro. Madu kesmoco. Mas Brandong yuk, golone diaturke kancane. Kokek mania.
Bisa goyang lagi bro. Madu desmo campur sarine wong digawe. Goyang bro. Reza. Takdirku sing jawabke seliramu peto ati peto lambe Wes kadang mati rasaku kang mas rongokno atiku becike kurang deket mas ya deketin lagi ojo masuk ketatap Saka rengku
Ngabari basan ngranggendho lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresna sepurane yen gawe lara ati ana nangis kok muni makrat apa nangis kok ngono nyambi nangis ki sing apik kok nangis kok Pak Dewan gara-gara sisi demenan iya gara-gara karo teling asoy ada matuke semua thank you AJS Audio Cok cerah foto production matur iki Pak De Kancil imut Pak De Kancil aku urung Pak De iki Pak De Warso paling gaul lho alah aku yang duwe De sesi do demenan jeneng apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku nduk mentengke wong liya apa pancen tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara tega sliramu dadi ngopo senajan to aku wong duwe apa iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beta ati beta lambe ngrangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresna wasih bro campur sarine apa nduk Mas Grandong Mas Grandong iya yang punya lagu Pak Yusro sama Bang Ojak ya Bang Rojak bisa goyang bro gendeng
nang ranggi lintang ning angkasa kowe tega kawin loro marang tresno sepurone yen gawe lara atimu Pak Diusro karo Mas Rojak wis tak atur. Dulur-dulur dan juga dari Ngawi, ala biopol bapak jadi Bapak pengantin, Mas pengantin joget lagi sini ya. Bisa goyang lagi bro, madu kesmo, campur saline wong beda, JS Audio Shop. Goyang bro. Ayo Mas Andri.
S Audio. Surang foto di jantung matur, thank you. Bisa goyang lagi bro. Mas Andre sampun diatur kengki ganggu dulur-dulur saking Ngawi. Bonjo ibu-ibu pramusaji, monggo diminta untuk berjoget bersama. Ayo bundaku yang pasukan DPR.
Ayo ibu-ibu, kumpul. Ayo masukkan bundanya. Bundaku joget dulu sayang. Di bawah boleh. Ayo Pak. Tak usah nih. Oke siap. Mami. Aku rasa. Pak Kanto nanti katanya. Mami, ayo cus sini dulu. Koti